Kirun itu puluhan dagelan muda maaf yang sinau neng Kirun. Produksi dari Patski. Sing 40% iso nerokne bagya komet iki. Muga-muga kowe gak ketularan seneng mendem. Sik tak takoni. Nggih, tak takoni sik. Lah pancen kaya Pak Bagyo. Pripun, Mas? Malam Senin. Engko kleru kaya ning Bojonegoro. Lha iki ben bener ngono lho. Malam Senin aku nang Sragen. Lah ya ngono kuwi. Mlaku-mlaku karo tuku duren. Ana arek wedok lungguh ijen bareng tak cedeki. Aku diduduk ganden. Nah. Alah pintere. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang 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 krek. Pun ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Ya. Sowan komplit Madangkara. Lan iki bintang tamune luar biasa. Mosok. Disepuhi karo abahe Haji Muhammad Sakirun. Ya. Ndagel ya entuk anggaran dhewe iki tera panggung sak konsumsine entuk dhewe. Ayo. Ayo. Panjenengane maestro serba bisa, multi talenta, ikon utawa kebanggaane piyayi Madiun. Wong Madiun kudu bangga duwe seniman kaya Abah Sakirun. Ya. Ya. Dihormati. Samirah Cak Bagus ya. Kaya apa? Men Abah Kirun dan kawan-kawan ana Mbak Tesi barang. Oh, Tesi Rahayu. Tesi. Ayo. Kok Tesi Rahayu. Mas Kadir Sri Mulat barang ana. Ya, nggih wis diatur dhewe karo abahe. Monggo Cak, ya Cak. Samira omahe caruban didol murah ora kulaan dikapak-kapakno manut Samira omahe kebon sari yo Samira akeh
tepuk tangan kagem Abah Kirun. Wah, jan. Ambak wis yuswa parantine semangate luar biasa kaya ngono. Jarine sapa? Lho, buktine nggih mboten keringetan, mboten menggeh-menggeh ngoten kok. Ha kowe sing lungguh, ora ngerti nek iki asam urat. Ya jenengan iki dagelan lari aja ditambakne, yen gerah apa-apa iki tambakne ngono. Wis ben. Penyakit kok dibenke. Aku wayahe mati dhewe. Wong kene iki dengenane lah ya kaya jenek, usum nun sewu. Napa? Beleken. Nggih kanca kula nggih kenging kok. Lah iki. Beleken. Dek seminggu iki blobok iki wangel. Dilangi angel. Aku kok Mas Dirman. Oh, Pak Dirman PSHT. Umurnya 70. Nggih. Mas, kowe kalingan tombo lawas kae. Roh. Terus? Apa Mas nggo beleken ngene? Uyuh. Karo kae. Nggih. Pada esuk iki. Anget-anget pesing-pesing biyen. Tak nggo nglenthek. Lah kok kurang? Lah terus? Bojoku tak gugah. Ndang to sak cingkire. Ngono kuwi sing mandi iki uyuhe dhewe kok malah wong liya dikatutke ora. Doktere dhewe kaya iso nambani. Nggih. Anu Pak Dokter niki lah kok doktere pancaroba Pak Kirun. Oh, perubahan cuaca. Perubahan teko Nggih. musim kemarau rendeng. Nggih. Hati-hati. Nggih. Ki tak weni pupuh nek cara biyen. Pupuh. Saiki rohto insto. Oh iya, tetes mata nih. Malah ditukok jumukne kok Jepang Hirohito terus delalah Hiromikano ya wis ora. Wis sinden ya, Bah. No. Hiromikano sinden. Kok ditetesne. Oh, nggih. Virus lho Pak Kirun. Tolong ditutup, aja nulari putune, anake. Terus? Virus ki. Nggih. Carane Ditetesi ku Selasa sampean rene nek kurang padang. Jam 7 sore wong iki cek nemen aku balik. Lah kok doktere ya wis walah Pak Kirun aku ya kenek. Dadi doktere matane ya lara dhewe. Ngadeg 750 matane. Alhamdulillah. Monggo Cak Kamit, Cak Komet. Iki pasangan iso salin nggih, nggih. Ning upami Cak Komet niku jenengan Jakbah niku pas. Mergo nuwun sewu, lagak lagon suarane Lembanyol niku meh kaya Cak Bagio Suwargi. Aku wingi Heeh. ten Bojonegoro Lah, diundang ke Sbangpol Jatim nggih, sama Pak Wahono Bupati Bojonegoro. nggih. Iki tak siarne. Terus Sekian anak saya pelawak mulai Percil, Komet, Percil, Hengki, Nggih. Kuntet, Slentem, ya ta? nggih. TB, Yudo, Mondol, Joklitik, Joklutuk, Pelok, Slendro. Dari Padepokan Seni Kirun itu puluhan dagelan muda, maaf yang sinau neng Kirun. Produksi dari Patski. Sing 40% iso nerokne Bagio Komet iki. Muga-muga kowe gak ketularan seneng mendem. Sik tak takoni. Nggih, Tak takoni sik, lha pancen kaya Pak Bagio. pripun, Mas? Malam Senin. Engko kleru kaya ning Bojonegoro. Lha iki ben bener ngono lho. Malam Senin. Aku nang Sragen Lah ya ngono kuwi. Mlaku-mlaku karo tuku duren, ana arek wedok lungguh ijen, bareng tak cedheki. aku diduduk ganden. Alah Pintere. Tang ting tung ting tang ting tung, tang ting tung ting tang ting tung, tang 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 krek. Selek gede dadi apa, Le? Oh kok kleru kowe kleru. Kowe arep ngumpani ya kleru.
Niki mboten tunggale semang nika to. Lah iya, kowe iki ya kleru neh. Lah sing ndi Kowe to? ndagel apa piye ra sandalang? Bocah kok tapuk lambemu pisan kok. Lah aku ki penggemar Depot Sonikiro nembian. Apa kemare terus ndi bahan mok nggo ngumpani liyane terus aku ora tanggapan ngono kuwi. Niku ngelmu jenengan yen dingge anak putu dadine ibadah. Pahala kagem panjenengan. Bis po. Lho, jenengan Kok iso pahala lho. Enak Bis pahala apa piye? padha udur aku ndagel dhewe. malam Selasa. Bos alon-alon. Aku ora nyanti-nyanti. Alon. Ngene iki. Bocah kok pinter men. Nah terus lagi malam Selasa. Aja kesusu. Mulane karo Yogi Bagong ora lucu ya kuwi. Urung-urung kok semang. Ayo, kowe sing umpani. Malam Selasa Aku neng Solo mlaku-mlaku karo tuku klopo. ana arek wedok Rambute dawa bareng tak cedheki. bake mara tuwa. Alah pintere. Bocah kok kaya ngene. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang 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 krek. Wis mirip aja nusul sik ya, Le. Boten kae wis ben. Biasane dagelan blonge coba petiram ya. Ora ngerti alamate kok. Alus malam Rebo. Ayo. Ya ngono. Malam Rebo Aku neng Solo mlaku-mlaku karo tuku sawo. ana arek wedok Lambine ijo bareng tak cedheki. aku dikroyok coro. Malah geti kancane iso kok malah di Alah pintere. Tang ting tung. Anu Mas Yoyo iki jane ya kaya Ngoten iki piyayine iso ora kaya apa-apa iso. kaya bagio belajar. Nggih, nggih. Bocah alah tang ting tung di. Bener tanggapan bunti dados anu. Laris nih. Laris tenan masalah iki. Tang ting tung ding masalah kanca-kanca ning gambelian. Ndang gua encuk. Lang Kowe iki ndang muni dhewe nek wis ditang ting tuh kene omongan pisan. Pinduk wis sing ping 3. Tang ting tung ding tang. Tang ting tung ding. Mayaya panjenengan nggih wis laris tenan. Tenan. Dek ning slipi. Nggih. Alah, tang ting tung ding tang ting sesonan. tang ting tang ting tang ting. Lah ngono ki del. Malam Kemis. Malam Kemis. Aku neng Inggris Wah adoh. Mlaku-mlaku karo tuku manggis. ana arek wedok. Ireng manis. Nah iki bareng tak cedheki. Kirek didis. Wah sik der lho si An. Ora nganggo kuwi. Kok pinter men putrane sapa iki? Putrane Pak Kolik. Ngono ki nek sing rawuhe Pak Bupati. Kolik wis mati arep nusul kok kowe. Putrane Pak Sing Hari. urip ae. Putrane Pak Hariwur. Medeni. Dagelan ra situasi blas. Putrane Pak Hariwur. Besok nek gede dadi apa? Dadi maling. Mantri. Mantri. Mantri apa? Mantri suntik. Nyuntik sapa? Bojomu. Lah bojomu lara. Ya ngono apa piye? Wong sing lara beleki abahe kok malah bojone sing disuntik ora. Ben sehat kabeh kok ya. Malam jemuah. Cikno. Aku neng sawah Mlaku-mlaku karo tuku gabah. ana arek wedok. Areke mlumah Nah iki bareng tak cedheki. ngurep.
Was-was ngono karepe. Mbok ya dibuka. Gak ben murep aman. Lah aman sing mau buka kleru Manuhara. Oh, malah medeni kok. Malam Sabtu Aku ra metu. kuwi kleru. Oh, keliru. Mau kok nyatet ora dicathetne. Sing ora metu Minggu. Oh, sing ditakoni aku kok, Mas. Sampeyan nek ngeyel sampeyan ora metu Minggu ya ora masalah. Aku Setu kae ora metu. Kuwi nek malam Setu aku neng cepu. Nah. Engko nek malam Minggu lagi aku ra metu. Ngono. Aku metu. Malam Sabtu Aku neng cepu mlaku-mlaku karo tuku tebu. karo caweda Guyang guyu bareng mok cedhaki. ibake maratuaku. Lah nyapa maratuamu ning cepu? Lah ya metu. Pancen omahe cepu. Lagi malam Minggu. Aku ra metu. Mbok metu. Gah ora kudu metu. Mumpung prae Minggu metu ngono. Wis sore mau metu iki. Mbok yo ngenteni. Bah, kon metu to, Bah? Heh? Kon metu kuwi lho. Metu piye kok urung metu ae dipecat dodok kok. Iki metu dhewe. Malam Minggu Aku ra metu mlaku-mlaku ning jero omahku. terus caweda Guyang guyu bareng mok cedhaki. areke bisu. Berarti beda guwane. Beda. Beda to guwane. Nggih. Nek biasane, lah nek sing iki ya apal. Sing napa? Apa jinggot wis kagungan putra. Tro. Pak Jenggot. tak bacok ndasmu lho engko. Ndek wingi dereng mari dibacok neh. Apik lho iki. Apik. Nggih. Nek pomo kirun karo Bagio kawi tak dolarang. Heeh. Nek iki kowe cik murah iki. Magang. Mergo cik urung lulus kowe cik magang iki. Urung wong jasmu cik kegeden ngono lho. Karepe iki ya ben penampilan, tapi iki lho, heeh, ketoke ben penampilan. Lah, ning ketoke kuwi ukurane Pak Agung Laksono biyen. Mok Pak Jenggot, aku nang Solo. Wis ganti tema. wis kagungan putra larasin. Tro. Sinden. Tro. Oh, tak waduh. Wis iso apa ora? Putra. Mau iso. Tro. Sinden. Ayo. Tro. Kowe iki jane iso apa ora? Jane nggih saged. Aja dhuwur-dhuwur. Tro. Malah kamblesen kuwi. Tro. Monggo bareng sinden. Tro. Kowe iki iso apa ora? Saged. Pak Jenggot. Pak Jenggot. Malah angel iki ladenane. Karo Bagio malah angel iki. Wis kagungan putra. Kagungan Putra. Tro. Cedak. Putra. Enak kabel luka ora, Mas? Nggih napa? Tak setrum cangkemmu. Putrane pijer nangis wae amarga mung wedi karo jenggote cep menengo sesuk thukul dhewe apa jenggot Pijer nangis bae. wis Kagungan putra. Tak potong sak yuta lho engko Wis kagungan putra. putrane
Wis metu jenggote. Pijer nangis wae. Umure pira? Anu, ya cek 15 tapi wis ngene. Pak Jenggot Wis kagungan putra. putrane Wijer nangis wae. amarga Mung wedi karo jenggote. cep menenga Sesuk cukur dhewe. tukul dhewe budhek kowe. Lah iki nak tukul terus cukur. Malih ngono. Tak golekne misih. Sik Napa? Rungokno iki top-tope wong. Wah, iki. Nek sinden kae urung berbobot, nek iki berbobot tenan. Penyanyi kondang sak Jawa Timur. Hadir malam ini. Wah, piye to? Apa kuwi nek wong anu njadak Sinden-sindene opo? apa kuwi? Ya iki ben metu. Tol jae nak jae jatuh. Untuk jare banyak. Tol jae nak. Untuk jare banyak ndoke bajul. Abang-abang Gendera longgo. wetan titik klambi abang wadak pupur kene nduk jedak mbah kene kene Wilujeng dalu Pak Dalah. Nggih wilujeng dalu. Napa jenengan sing asmane Manohara? Kula mboten gadah mano. Kula namine Lucy Sapi. Kok iso sapi? niki jenenge Lucy Limosin Brahman. Brahman kurang gede Hmm. anak kula Ponorogo sehat ya nduk Alhamdulillah sehat, Bah. Nyuwun pangapunten, Bah. ya Kula mriki wau sakjane duwe perkara. perkarane Kalih munyuk niku lho. wong tuwek ra melok apa-apa nadyan to anak polah bapa kepradah saiki ya urusana dhewe aku mung butuh penyelesaiane Padha kula nggih butuh penyelesaian. nek Kene kowe iki ya butuh amplop barang ora penyelesaian tok niki nyuwun pangapunten lho, Bah. Nyuwun pangapunten. Nyapa? Nyapa? Piye? Nyapa? Pertanggungjawabanmu ki piye? Lho, lah aku ya wis berbuat apa kok ya? Boh Lho, ngerti nyuwun Pak piye Sik. to? Mas Dalang Dalem. kurang ajar Kok- dagelan seniman Nggih. seniman yang panggung iki dadi tata krama ngetengi Lucy Lho. Lucy mbobot perkara kowe Aduh. tanggung jawab Aduh piye ki? aja macem-macem kowe Lho. tabuk lambemu menenge Kula metengi Lho, metengi kowe Lho. Bah, mlebu kula ki mboten meteng. ayo teng ngono Oh, Piye lho jane? ya ora metenge Aku ya duwe malah provokator malah ora. Nyuwun sewu, anake jenengan iki badhe ngendikane badhe tanggung jawab kalih kula jarene badhe ngrabi kula. Tak enteni sampe yah mene kula ngantos njlebut kok bake ora dirabi-rabi. Ngono e kok ya omong. Ngene lho, sik. Aku tak omong. Ngeten lho asline. Bah. lha iki Asline ngeten lho. saurunge tak urus nembang odik kowe ben ayem atimu sak lagu Lah. mergo dinteni Lah. kok Siap. perkara iki berlanjut Nggih, oke siap. Niki arep nembang apa petingane kalih Madangkara. oh Nggih. ya Spesial ulang tahun Spesial ulang tahun Golkar ke-61. yang ke-61. Nah. Nggih. Menika Pak Bupati rawuh. Bapak Bupati selamat malam. Mereka dirawi para
pejabat wonten ing Jawa Timur. Oh nggih niki. Pak Ali Mufti. Tokoh nggih Pak Ali Mufti. Wonten Ponorogo, Mbak. Oh nggih Bapak, selamat malam. Tadi malam sampun pinanggih semoga sehat selalu. Menika ada ibunda saya Bu Atika Banowati dari Romo Widodo niki budayawan dari Kota Nganjuk beserta Ibu. Kertosono Romo Widodo. Bapak Wakil Bupati. Romo sapa? Romo Widodo. Radek lali suwi ra ditanggap. Tapi mau aku wis ya napa? Diparingi tinggo ngopi. Matur nuwun Romo Widodo kali Bunda. Makasih. Teropku jek apik lho Pak sewonen. Menawi Pak Lurah ngalih wau ngersakaken bajing loncat. Oh siap. Jenengan napa monggo derek. Engko ae bajing loncat engko. Saiki Lucy ben ngetokne sing alus sik. Wis karepmu nduk. Ini ciri khasnya karo madang karakae no. Nggih. Iya. Niki seniman handal sedaya. Endi cakno? Wah, cak. Nyapa? Wedaan diwedaki tambah mbulak. Bawa nggih, Mo. Nanggap madang koro iki murah tur ya open-openane gampang. Oh iso. Kelakne koroe ra wis madang. Jende. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur linsem yen akeh mutan. Iki mau mari lungguh ndi kok suwemut tok. Endi to, Mas? Iki Casmu kok kegeden kaya ondel-ondel. wis meneng gegeden pancen yen dadak. Nyun pangapunten Mas nggih. Lek Mas Cahyo niku lak piyayine putih, diwedhaki mrenyen-mrenyen kok ketawis bagus. Abah niku lho sampun yuswa tapi kan piyayine putih, diwedhaki mrenyen-mrenyen tambah saya enom. Lah niki lho. Jujur mawon. Lah nggih pripun? Tiange wireng. Nggih, Gawe kuning. jas kuwi tambah peteng dedet. Kula dhewe Ngenyek Lho niki lho kenyataan kok ngenyek ya napa? online. Online. Saiki skincare. Lah alah napa? Rong wulan kepungkur ki di skincare raine. Glowing putih Niki. terus kapok. Lah kenapa? Dilokne tanggane. Komet raine kaya kentol kena knalpot. Dadi sing putih raine tok terus. kula irengke malih. Waduh. Oh iya. Layak. Aku Male dhewe kaya ula weling. Tapi sampean yo apik kok ya apa mau duwe bojo aku. Nyapa? Loh, aku kan rada resik sithik ngono, memperbaiki keturunan. Wah, ya ora padha karo nyediani tangga. Lah kok iso? Awake dhewe tanggapan laris. Lah engko aku mikir nomah piye? Nyapa? Bojoku wayu pangan wong no. Ora apa-apa to sing penting entuk hasil. Lah, setuju. Lho tamak anakmu. Iya, Pak. Lho, pripun to jenengan iki kok malah ngajani kaya ngono? Ora ngono sepurane. Kowe iki ya wis syukurana aja engko nek entuk iki komet ireng kowe putih. Terus dadiane anake ya napa? Paling ora digoleki Pak Kapolres. Lah kok ngoten? Engko penyeberangan zebra nggo cat ning aspal kae. Anake Loreng. jenenge lorek. Iya. Teko ndi mau? Lelampan. Lalampahan kangka wuri Numpah. Nah. Mana moci. Terasna tolo sepira. Ilang ngong. Terasna tolos, semonten nggih.
nadyaning gubuk Mangga gubuk asmara nggih. Ala Mbak Lucy dan juga Cak No. Ayo, enggak. Cacos. Madang Karamase. Tulisan warna abang tanda isih perawan senengi gubuk asmara biyen gawe lomas tak domadong dasno tanah pabon tela tanah pakrasa bat abadi ketaman asmara gubuk kaini Banawati wiwit biyen toma kasaiki lomas gubuk kae kabatrita tanah
Ayo. Sesak Mas Noval sarjana seni kondang saindenge Nusantara. Yo kete polahe kaya lele digedhik. Sakit pintere sing ngendak. Kok biasane yo. Sik to. Engko nek sakmono ambane nyapa tekan kancane. Sik to, ilah aku kan manut sing ngendang lho, kae sakit pintere. Kae sing ngendang. Kowe iki lemu ngelokne Lucy kuwi lho. Lah Joget polahe kaya lele digedhik. Lah iki nggih melu-melu lho, Pak. lele kok digedhik lho, urung mok gedhek matil ndasmu. Sik to, kae Joget. mbok obahne apa Mas Noval iso tangan. Jajal lho. Sesuai kendang. Jajal, Sesuai jajal. kendang napa mawon saged lho, Pak. Ayo. Lho. Cadatan sakroning ati. Tanah lontor. Saya marah. Ya, pinter. Piye ta? Kok ngono? Pinter ta? Cobi, Pak, cobi, Pak. Ora. Sampe ngono tok. Wong aku e. Contone mah lho. Wong ora muni lho. Mas Noval ki sembarang kendang. Iya, iya, lah, Mbok, tapi- mung tangan kowe muni lho. Lho, aku ukur-ukur. Wong aku. Aku ki lho karo lungguhke Noval ki iso. Cobi, cobi, Pak. Coba, Pak. Loh. Kenapa kok enak ngene e, Pak? Nguyuh. Engko tombo Kowe belem. jajal, sakomet. Ayo. Ayo. Gak iso. Met. Kowe iki 750 aja ngisi-ngisini koordinator. Piye ta yu? Sik tok sampean koyoke duwe anu ki. Piye ta Dik? dendam deke. Nah sampean. Lho, mosok ngene. Dimatne tenanan. Sikile. Bokonge. Kowe Lho, ngene muni. Tuwek wonge. Nah, Tuwek Iki ki lho. wong. andane tuwek. Bener-bener. Iki tuwek wonge. Nggih nggih. Tapi kencing manis e dhuwur. Ngene lho. Cekelen, yo. Ngono, abah iso. Andane karawitan madang gedhen iki Mas sing ngene lho, Mas, aku kendang ngono kaya Mbak Lucy mau lho, Mas. Mas No. Mas, mata sik madang kok. Ora sopan. Ora sopan. Pripun? Ya paling ora ki kaya wong kae nyawer. nah, Sir Basuki mau piye? Contone misale, contone gampang e. Palang kekek, Mas. Dong tak. Palang kekek. Jaluk. Ora ngaring, Mas. Lemu nguwahi dhuwit ki ya sing sopan cara dhuwit. Kowe njaluk apa ngono. Yo, Apa kata-katane lho? Orek-orek. lah ora dhuwitmu pira? Dhuwitmu receh lho. Ora rungokne iki lho. Enak bae. Mas, nuwun sewu jaranan, Mas. Pak tulung. Mas, Duweke siap nih. nyun sewu.
ora. Pancene madang gedhen iki iso. Apa kaget aku. Pakai tilik nih. Ngono en njaluk disemak lho. Sini duwe kekeliruan awakmu. Nyapa? Duwe salah karo cah-cah iki. Pancene senengane sabotase nak karo aku. Aku nak ketok bagus nang ngono gak patek ikhlas. Pancene Bocah kae main deknane kaya ngono piye-piye kowe nek ketok piye? ketok ganteng. Ketok ba. Bagus. Ya cacah ki ya minder nek pancene kowe iki ketok kakus ki bocah-bocah ki Bagus. gak patek setuju. Kakus. Kurang sabait iki. Ayo Nduk, terus nih Nduk. Cedhatan sajroning ati. Datang lontor lo Mas saya Mas. Lo Mas. Aku kowe dadi karma mergo lare ning kupas marang Tepuk tangan Lucy Brahman.